Bagong. Ponokawan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan nggon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ana masalah e. Masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku meng ngarani Sinuwun Darawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha wis karepmu. Wis ngono. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng awita denceng-dencengan Koko Prabu dereng ngantos prunanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sawanipun Petruk Ponokawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat yayi nadyan semantena Petruk menika taksih Ponokawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula ngestaken dawuh Ponokawan Petruk
Sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Petruk kantong bolong Nunamit pasang kaliman tabe tinebine nglodoni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tula manusinuwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung Panakawan kula menika namung tiyang wingking saumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantong bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sandhap wedanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripin dayaning kasantosan Panakawan Bagong padha raja sapraptanira Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngobahake asta ngopo Bagong ngopo Gong ngomong kolemu mlaku miring-miring isine aku terus isin ngopo mau jujur karo aku ora ngematke apa ora jamku anyar iya ming jame anyar le mlaku miring-miring aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke wah ming jam anyar kok le mlaku miring-miring abot lapis emas e waduh wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas tak gorong dina wis biru saiki Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro ya iki? Tengah loro. Lah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti nggone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu Sinuwun. Bukti kula kanca nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun inggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja. Mengentenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong, nun kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe ora ngrumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul ya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Ya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolahe.
Lho niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho Tru ana wong salaman karo Nalendra. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam wae. Boyo wis togong mesake kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakaremu, sak tingkah lakumu sakaremu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngoten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang buktekke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu. Kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kowe, ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong, aku matur nuwun. Sami-sami mboten dados menapa sinuwun. Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun wong perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkun benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, Ya ora patek. kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petro, Nun, selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng. Bagong, Nun. selamat tekamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. nun inggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petro, Wonten dawuh sinuwun. padha raja sapraptamu. Wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro, Bagong padha raja. Nggih Ndara. Pun sawetawis boten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean boten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petro Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk Raharja sapraptamu, Panakawan Raharja sapraptamu. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Panakawan Wonten dawuh sinuwun. ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling kron klapa. Apunten ambek bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atung sapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak.
Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan legel-legel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin napa. Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayu ning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satri ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta ki kondang kawenang-wenang ning sawangen Truk. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani pura niku papan kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana ki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi papan kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Pangraing Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhanku iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar.
Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Petro, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun inggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Menika ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nuklasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petruk, Nun, yen bapakmu bakal bangun Pura Kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sak biyantu kelawan bapakmu, ya lair ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nuklasdewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para punden kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat. Ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Merga bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga, yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Waduh. Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok sih iso? Kok iso? Lah iki Sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, Sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka jamus kelima sada argo ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih, ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus
Aku tak sik matur. Lah aku Kowe pindah mburi. oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti. Ya. Alon-alon ya. Alon-alon rasa kuwatir. Iya. Ana kawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sunan Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman pegebluk. Iya, pancen mengkono, Bagong. Terus Bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong. Niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Truk. Balik RK ora ana, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ah iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Ning sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten nonton anu apa jenenge napa jenenge Ora ana asile. Udu hasil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton
Apa Bagong? Seta. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa? Ketuyang-tuyang ki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek saniki terus ming dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dherek rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjal maning mungsa. Niki panjal maning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok ki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjal maning mungsuh. Wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lanat sukertaning bawono. Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhek sing mundhep pategalan Drewi kok grojogan sapi. Bagong. Pono kawan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan gon. Emoh. Mau pindah ngarep saiki arep njaluk iki ana masalah masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi aku ora ngece Sinuwun Mandura kok aku mung ngarani Sinuwun Darawati ning kowe ngerti ya Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura Sinuwun Mandura ki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karepmu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene.
Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gage saiki kowe tak takoni Wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndorowati. Kowe ngarani to Yai Prabu Ndorowati ki panjalmaning mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Limasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domong iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani ngerweteh gunemamu ngino wareng Yai Prabu Ndorowati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndorowati Niki ratu. ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndorowati sapa? Lho, Yai Kresna Sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki ngapa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngapa? Lho, aku kakangne. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emoh, Ora melu masalah ya. Aku kewedan iki, Tru. syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk, kowe bali kena. Ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat Kelimasada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali. Tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndorowati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndorowati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awel yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora ngabekti karo Bendoro. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Duapure. Lawan, jangan takut. Is tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa tak tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Mereka apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng Imitasi Petro, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndorowati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kalakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Limasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Limasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adik kula. Ing nang rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang pateni sampean wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa nggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces. Apa? Ces. Ora. Oh jenenge Tru? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Tru. Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku, mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu.
bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoke, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap, oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, sedina 6000 boros ya, Tru. Aku apa-apa tok predike kok. Mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngonekke Petruk niku wong melarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngonekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arepa Petruk nimping kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampeyan ngasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Kalau sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyolok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismidianto. Bu. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lali kok. Ismono. Uduh. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Nika Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso ngonekke Semar wong kere, wong gedibal 17, wong elek nyolok mripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus. Mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae yo. Kula tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetaning Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Piye, Gong? Saguwi. Rasa suwaten. Saya mboro perang ya. Saguwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunake pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke.
semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka Jamus Klimasata manglangkai batange Petruk. Lho Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke ben kowe cepet mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo! Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, Nun, kowe nantang aku apa piye? nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka Jamus Klimasata. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi keparenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku Sing tak wedeni apamu? dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu njaba. Piye? Metu njaba. Aja eman-eman. Metu njaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku tenan nemu njaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho, iki keratone. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Waduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padake pil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe.
Sono metu kono. Nggih, nyuwun ngapunten men guyon sinuwun. Iya, aku ya ngerti watakmu kok. Nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kuwalat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelengke. Sinandrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Nun nggih. Pun nggih, Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Kula Dewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Barise ya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. WA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ana perlu apa to apa. Kowe ora isih nyinden to? Tasih. Men aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngelekke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teka cep klakep. Tawani omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri lho. Kawon nganten mawon kula nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih, pareng nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya sing ati-ati. Nun sing Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Mun ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nak nesu gilani tenan. Iya, aku yo ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya Bagong. Mengke ndak mboten kajen malam ingkang pun siang wis ya sinuwun. Iya. Saya ora cetha leh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan ah. Dameng bola-bali kok ndak do diarani aku ki kurang. Asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali Kok do ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi. Resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kuwi ora ana. Mboyon 10 apa? 10 butir. Nyanyi menika kok ya ngendikane kaya ngoten lho. Lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana. Inggih Ki Lurah. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggo dit 200. Lho. Beto, badhe menawa Tak silih-sike lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kok nyaur ragu kae lho, nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna BPKB sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek mbutuhke saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira manut. Oh lah. Caidan ming arep njaluk meneh kok. Wis ra direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit-pahit. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madhal pasilan kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi?
Kula namung ngeman dhateng Prabu Mandura. Ing atasipun nglanggati dhateng Panakawan Petruk mangke mindhak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Arjuna ulun maring Adawu Werkudara nggih pun ngakang bingung paran ingkang kudu ndak aturi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wah mungkari manut barep kakangku, aku percaya marang penggani barep kakangku ingkang lantip panggraitane Koko Prabu menapa boten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan peminto dhateng panguwasaning dat kamurping dat satemasak mangke paduka pikantuk kepadang dhateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadanging pun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan kula nun. Kang mangkono budhana kang padha sibo dara nggih. Tatanan para kawuluran Wadyabalaja ngantos ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Koko Prabu Mandura. Yo istane dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta Siing Bathara ngakarya luka. Barep kakangku mestu padha dawuhing barep kakangku budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken saengganing peromban cedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyusri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.